sejarahe Mangkuyuda iku piye? Kuwi sejarahe ceritane kuwi ya ke zaman Taram Islam. Aku ketok kira ora, Bro. Loh. Apa iki? Nagris nang kene. Coba iki. Lagi dongo apa to iki? Kan kene to ora? Nyokok nang kene, Nyong. Oh. Aku iki mau tak tunggu mah ora do teko, bareng aku mbuh iki keris sapa tekan kene mah. Aku nyong ora turu, gak mapan turu kok malah ngerti-ngerti mapan nang kene. Wah, Sampean ki wong tak tunggu-tunggu ket mau kok ya. Oh, tadi kan wong pasang ngono. kok bar kadone wit tamu. Kene. Racet. Yo. Iki ceritane piye to, Dan? Kok yo rene yo. Piye iki ceritane iki? Ayo aku ora ngerti. Aku ngenteni awakmu, bariku maca buku iki sejarah Keduk-Kedidang. Ya toh? Tak Buku sejarah. sejarah Keduk-Kedidang. Wong kowe do ditunggu dinteni ket mau ora teko-teko. Nyong wis maca ki Pak Lurah. Nyong maca ngene kuwi. Sing di Bro bocah mburi yo. Wah, Aku larekane sing aja maca ben sios. Lah. Ayo saiki kita bedah. Kita onceki. Hanya urung go peso, Tom. Ora ada ya. Ki pusaka bareng pusakane sapa ki, Pak? Nah, ini perlu iki, perlu. Iki ora ngerti tiba nang kene, ya toh? Tak buka. Ning aku pas maca, Ya apik. ngene Mangkuyuda. Aja iki pusakane tinggalan dalem iki. Wah, Ini cocok nek tak genyong kan. Sik. Ngomong-ngomong ono kopi. Ngobrol cocok ya yo. Nyonge karo bojone ro gawe kopi. Apa cocok? Ya duwe bojone. Wis. Aku ketok kira ora, Bro. Mantel. Ya, matur. Wah, Turu ya ngopo tekan kene, Tom. aku kira ngerti dan aku mau mimpi enak pol aku karo buka Facebook iki ceritane lah kenangan cewek ganteng. Maafkan aku anak. Iki sing jelas iki buku Keduk-Kedidange sing ngerti sapa. Jelasake karo Mangkuyuda ki piye sejarahe Mangkuyuda iku piye. Nyong sing ngerti ngene mburi tok. Oh, nek Priwe iki? Heeh, Mbah. Piye, Mbah? Kang, ayo, Kang. Kuwi ya sewu ya saiki. Nek ngomong soal Mangkuyuda kuwi pancen kuwi Ya udo tah. sejarahe dawa temenan. Dadi kudune ya termasuk sing nom-nom ngono ki ben karo mudeng. Emang nom. Nggih, akeh sing urung do mudeng karo sejarahe Temanggung, sejarahe khususnya ya sing kuwi apa nggone Mbah Mangkuyuda kuwi. Nek sing ngertine wong-wong kan wong karang ning gone nek mlaku arek tekan mulai saka Muntung Nitan ngono kuwi wis ana plane gedhi to. Oh, Ana plane gedhi ro makam Wali Mangkuyuda. Maning kene iki ning nek koyone iki aku tau tau buka buku ngene babat Keduk-Kedidang kuwi ya koyone itu ora rada angel memahami nek iki dinekke di jenenge Wali Mangkuyuda. Mergone sak ngertiku kuwi nek Mangkuyuda iku Menggung.
Tumenggung Mangkuyuda. Nah, kuwi sejarahe ceritane kuwi ya ke zaman biyen zamane Mentaram Islam. Ora londo apa, Kang? Yo ora yo nek yo wis mlebu londo lah ning lak cara nek londo karo Mentaram iki dhisik Mataram. dhisik Mentaram ya. Nggih. Berarti piro? Cah nom sok dong. Nek nyolak nek maca buku mburi tok. Oh, yo ngomong jenenge mendelisik kok pancen kok. Mataram kan ono Mataram warna-warna, ono Mataram Hidu, ono Mataram Mataram kuwi jaman pokoke jaman Mataram kuwi nek sing cah saiki ngertine Mataram kuwi lak Yojo. Nah, iki saurunge Yojo, saurunge ana Solo kuwi biyen dadi siji jenenge Kraton Mentaram kuwi dadi siji. Aku nang Mataram ndi? jaman Mataram Islam. Ah, kuwi nek ngomong soal apa sejarahe Mbah Mangkuyuda kuwi kaitane karo jaman Mentaram Islam, zamane Sinuwun Amangkurat Amral atau Amangkurat sing ping 7. Dadi jaman Mataram Islam ya, Mataram Islam. Apa Tumenggung Mangkuyuda kuwi sapa sak temene Tumenggung Mangkuyuda kuwi sing perlu dibedah, perlu digenahke karo anak putu sing jane. Dadi intine engko ben ana titik terang, men ana apa jenenge garis sing cetha. Jane Mbah Mangkuyuda kuwi wali apa Tumenggung. Dadi kabeh kudu iso dibuka, kudu iso dibedah, kudu iso disejarah. Kuwi sing luwih penting kan ning ngono kan ora. Dadi kuwi jenengan buka ngono kuwi wis tekan kaca pira ceritane. Nang halaman 5 iki kan judule ibaratnya ngene. Sapa? Mangkuyuda kan termasuk putrane ngene apa? Kyai Prayogati ya iki. Nah, Kok iki ngene. putrane Dadi nek Getas. awak dhewe ngrembug soal Tumenggung Mangkuyuda utawa Mangkuyuda kuwi aku nek dibedah ayo nganti tuwek nganti jamun wanen temenan Kaya bendungane dibedah. maksudnya ngene nek saiki saka siji sing dicarane sing arek sing ben dicetakke kan saiki arek nonton Mbah Mangkuyuda kuwi saka trae ya saka keturunan utawa iki sejarahe maksudnya sejarah sing apa silsilah gampangane sing silsilah apa arek ngrembug sepak terjani Mangkuyuda kuwi cetha dadi nek kabeh ki dirembug ora cetha kabeh apa meneh Cerita karo nyong apa kae piyane, Tom? Ah wingi kae kan ceritane kuwi bar buka blog. Nanggon blog judule Jejak Mangkuyuda iki karo iklan ngono. Dadi nanggon kono ki jan menceritakan tentang sepak terjang juga bahwa Mbah Mangkuyuda atau Tumenggung Kyai Tumenggung Mangkuyuda itu kan nek nanggon blog sing tak waca iki jadi menceritakan beliau itu nama aslinya ada Kyai Wongso Citra. Jajal dan dibuka aja. Ayo iki Wongso Citra. Nah, Wongso Citra. Kyai Wongso Nah, Citra. oke. Sing nom-nom iku jenenge ngerti Wongso Citra ki sapa, ta? Nah, berarti ngene wae. Iya. Saiki ngrembug kuwi Ki Wongso Citra utawa Tumenggung Mangkuyuda ki sapa? Dhisik wae. Silsilah berarti. Ah, saka silsilah dhisik. Dadi Cara nek men do ngerti. nek silsilah iki waca Ah. ngono. Cara Jawane iki Sarasilah. nah Sorosilah ku Lah apa? Sarasilah. Oh, Sorosilah. Soro kuwi menderita silah iki. Timpuh. Silah itu. Berarti menderita jengking to ya. Gaduh datan ana lengganing kapti